kasus renyutop nenggeh wasi jolotrop minuti nogo kumun kumun imut lamun tarpip sokos joto nanggolo modot sangking ngepepe kata makan Prabu Nogo Prasanto biak rekata melitak mati balakan. Si Jolotoro ngobat tapi taki gajah yuto kodi wauto us madep mantep di kapi sang wasi Jolotoro kini to kekuatan yang nganggo sineblak rekata sinuwe cangkeme yuto kodi mangap ilate binetot lumprok tanpa daya. Aku kalah jur gelem pasrah manut sak perintahku. Dina iki kowe bakal dadi titiane wasi Jolodoro. Kudu gelem manut ing reh sak perintahku. Apa kowe saguh? Hari-hari tegese saguh aku kowe. Kulop gen Jolodoro, ndak wawas kowe wis cukup anggone dadi wasi bali maneh dadi anake Ratu Mandura jenengo Kakrasana. Ngono. Nger, kabeh panjaluke Prabu Salya wis samekta dadi srana dawuhmu kelawan Dewi Rawati. Lah tumrap patah sakembaran lajeng katoso pundi? Kowe ora usah kuwatir, Kakang. Ora usah kuwatir. Aku duwe pacangan saka Gunung Gandamadana jenenge Jembawati, anake Bapak Jembawan. Piyayine ayu tenan kuwi. Dene sing siji, aku duwe kenalan ya bocah gunung. Jenenge Endang Werdiningsih. Nek kok Gunung Endang. Nger Kakrasana.
sak durunge kowe budal nyang Mandaraka, kowe diantu-antu karo bapakmu Basudewa. Kang saiki lagi nandang rogo marga santer anggone mikirke marang kowe-kowe kabeh. Kowe ndang bali nyang Mandura bakal disengkake ngaluhur jeneng nata ing Mandura. Yen kowe kelakon dadi ratu, jejuluke Prabu Baladewa. Dina kanthi sasi seje taun aklar gumelar crita ki nancar oh mangsa kala brata yuda kawaya Senopati kang gugur ing Madyalaka tungkap Suprasno Angkara prang bubuh kaparubuh oh kaparubuh Duh jagat Dewa Bathara kawula pasrah mrih lalis nampa welak ing Bathara sapa neng sungapan kali grojokan pagi ratri watese semedi rampung yen wis banjir lu kira pratandha sampuh prang suci Ratayuda perang Pandhawa Kurawa Joko, ayo Joko. Sang Polo Dewa Narpati
Winari ora kresna kalengkung kunging tresnanipun mring piyah panon sinau duh wa Baladewa pun sewu wa sampun sanget-sanget anen utuh diri lelampahan mekaten adilipun menawi dipun lampahi Yoko yen ndak rasakake anggon kumatirta eneng kene iki jan-jane mung direka dayane bapakmu Kresna supaya aku ora menangi Bratayuda. Nuwun sewu, nuwun sewu. Upami leres Kanjeng Rama damreka daya. Misahaken po Prabu kalian Dardah Pandhawa Kurawa. Saking pangraos kula menika mujudaken panggimanipun Kanjeng Rama dumateng Padukawa Prabu. Wah, eling-eling anak Kresna. Lambe tipis yen rembukan wasis ora beda karo bapakne. Oong. Gumuruh sura anggota rupa. Gumeter gedering paparatan Hen Satyaka pagi ratri banjir bandang banyune mili gepe lakon Bratayuda perang darah Barata ingsun nedya nguningani enggal derekno Kuru Kasitra Agni Yayi Prabayo Sungkaweng Yas Sulairi Niro Ki Haryo Werkudara
najan ruh koyok tining pangapus. Yayi Kresna, aku wis kelakon kok apus kromo. Seneng ya kowe. Kersanipun Koko Prabu kados pundi? Teko paring pangandika ing atus pekatem. Ing atase ana kedadian kang wigati. Perang antaraning Pandhawa lan Kurawa. Aku malah kok singkirake nganggo cara kontopo nyantoko. Cara kodhok ana sungapaning kali Bagiratri. Kuwi jan-jane kepriye karepmu? Karepmu kuwi kepriye? Duh, Koko Prabu. Sedaya pangandika paduka sampun kula dodho. Nanging sedaya kala wau kula namung saluku nindakaken dharma. Darmaning kadewatan anut laksitaning jangka lan kodrat Koko Prabu. Jangka. Jangka lan kodrat sing endi? Wonten kalih perkawis Koko Prabu. Setunggal hukum karma pala. Wong utang kudu nyaur, nandur kudu ngunduh. Dene kang kaping kalih tata sing prasapa luwaring punagi. Cek. La apa Baladewa ora kepetung ana ing jangka kono? Mboten Koko Prabu. Mboten kalebet tulising jangka. Loh. Lah sababe? Sababe apa? Sabab Koko Prabu mboten nandur raos wirang saha mboten dheder wisa raja pati. Yen ngono tegese dina iki Bratayuda wis rampung. Dereng Koko Prabu dereng. Kurawa sampun tumpes dening para Pandhawa. Nanging dal menika tasih setunggal. Jago Ngastina inggih menika Yayi Prabu Duryudana. Lho. Yayi Duryudana inggih Koko Prabu. Lah, lah saiki ana ngendi? Wah. Aku wis kelakon adu aksten karo Duryudana kakangku. Dheweke saiki seser yuda sesingitan ana dasaring kali iki. Lah dalah. Yayi Werkudara lan Yayi Kresna. Ndak jaluk lilane ngatimu. Pungkasaning Bratayuda iki aku kepengin dadi bata, Yayi. Koko Prabu kepengin dados bata. Aku kepengin bombong warene Yayi Duryudana. Yayi, senadyan mung kari badan sepata durung karuan yen Yayi Duryudana kalah. Lo asor unggulin perang Bratayuda iki ndak nggo nitik. Yayi Duryudana menang ngukup kawibawan. Ewadene kalah tanding yuda karo Yayi Sena mbok menawa pancen dadi garis sing nelakon. Menawi menika karsanipun Koko Prabu kula rumaja. Wah. Yayi. Yayi Duryudana Yayi. Kula aturi miyos Yayi. Menika kula ingkang ngroko ing Mandura sagah dados botoh panjenengan. Monggo Yayi kula aturi mentas saking kedung. Wah, satriya darah Barata kok
Ajire ketih wedi mati. Wah, Yayi, ngisini-sini Yayi. Oh, asyikun. Aduh, moga berapu. Yayi Kudoro lan Yayi Kresna ndak jaluk lelaring hatimu dina iki tumuli ayo enggal dirampungake Bratayuda iki. Waduh, Koko Prabu, kula pasrah pejah para Kurawa kasesreyuda Pandhawa ingkang unggul perang satemah cures tumpes tapis tanpa tilas Senopati Kurawa Koko Prabu. Yayi Prabu Duryudana sampun miris ing penggalih nadyan dika mung batan sepoto tasih saged amrantasi. Yayi saged merantasi menika wonten margi kang utami Pandhawa sampun sarujuk sarana adu jago ing laga paduka lan Werkudara perantanding ingkang jaya ngukum kawibawan gumregah jumangkah gagah seblak dodo ing rananggo. Aduh kaprawiran hamrawasa pinrawasa mamrih cernaning lawan. Ih, Werkudara, ayo aduh dodo kantaran bau. Aku apa kowe kang cengkelang ing payudan. Iya, takang Duryudana gendingmu tak pari. Thank you.
Wah hebat. Sareh, sareh kok Prabu. Sareh, sareh piye? Werku dara menungso ora toto. Uraan tandange kaya dudu murite Baladewa. Ing atase mungsuh wis kalah. Kok isih dijer-jer. Wong kesetanan ngono. Ngaliyo. Wak rampungane dhewe kae. Yen jago ne padha kalah, apa kelakon perang botoh padha botoh? Ya aja ngono rek. Kaya bocah cilik wae. Lah witekno. Wong Kakang Prabu ingkang miwiti kula ora kantun nuruti panjenengan. Ora. Wis ora sida nesu aku. Aku mau jeneng mung kaget. Weruh tandange Werkudara kok kaya ngono iki. Nalare kepriye Kresna? Toto gelar pancen Yayi Werkudara dinten menika ketingal bringas tandangipun. Nanging Kakang Prabu, kala wau sekawit kula sampun matur bilih Bratayuda menika kalebet perang suci tata sing prasapa luaring kunagi dados ajang ngunduh waing pakarti. Lah banjur sambung ngrapete karo Duryudana apa? Prabu Duryudana mboten saged oncat saking karmanipun Kakang Prabu. Menika wonten sesambetanipun kali Yayi Drupadi. Nalika dipun damel sasra wirang kalian Yayi Duryudana ing salebeting kasukan dadu. Ugi wonten malih inggih menika Maharsi Metreo nalika tapa bisu dipun jer kalian Duryudana. Oh ngono to. Wah, ya wis. Yen pancen mengkono kodrat, ayo Yayi dicedhaki. Mati apa urip Duryudana kae.